kangen kutan paupama mong sliramu kang kaki kalagi ngati wasunganku nunggu sliramu tansah leledo nyali ngono rikala sawanku pungkur sliramu wis ngendika tresno lair terus sing batin Pitang sasi bojomu kok cuwilik. Padahal jeneng anak penting kasih ate to. Ana yo ora iso gawe anak kok kasih ate. Asik. Sik to. Ngapa? Iki jane iki bosen jarak kok kurang ajar Lah lho. ngapa? Lah mosok aku kon karo gandrung karo mbokku dhewe ngono lho. Kocape iki ora mboke. Hah? Iki kocape bojone. Bojoku to? Heeh. Lho Lho, yo. lali apa piye to? Lho sampean umpama karo aku sampean entuk vitamin. Lah iya. Lah aku ora entuk es payet to. Lah kok es payet yo? Lah susu kadaluwarsa. Aku ki yo bingung nek arep
ngayahi. Kandhane ya. Lah mosok bojoku ya brondong. Ya iki Lah mau ki ngene lho, Bos. Ning mburi iki wis ngene. Aku engko dimong lho bojoku tak kon ngomong ya engko tak anu tak kudang karo tak neneni. Lah umumnya lah wong lanang sing ngomong wong wedok to. Lah iya. Jadi genten wong wedok ngomong wong lanang. Lah ya mulane aku mau semaur piye. Engko tak kudang karo tak neneni. Mosok neneni kok ning kene jadi syuting. Ha kaya guyu-guyu ya melek padha wae. Iku sih sumeh. Piye? Sumeh akhirnya kebablasan ngono ae. Nek kebablasan coba pasar. Nek aku ki ya ora percaya nek sampean ki jarine senajan to cilik Heeh. ning rak sumbut ngono to Sumbut, mau. toh. Aku iso ngomong sumbut lho. Sampean ki nek baguse ya entuk bagus, Heeh. ya toh. Gagahe ya entuk gagah. Ning Gagah. ana sing kurang. Apa? Kurang ajar. Iku kurang ajar penggane ngapusi. Ayo, lah wong ya bojone bagus ya toh, Heeh. gede cendik, Deng. Gede dhuwur aja ngomong Ora cendik dhuwur. to. Aja ngomong cendik. Heeh. Gede dhuwur tapi ndek. Ah bagusnya ya bagus, ning kok ya ora iso gawe anak kok. Gayane iku jarene ngomongnya kok arene cilik-cilik omong sumbut iso gawe cah cilik ngono to. Lho mate prono sik to. Ngapa? Sing kliru ki dudu aku. Lah sapa? Ya kowe. Ae kok aku iso Ya lho. kowe kok ngrembug perkara anak. Heeh. Lah dadi bojoku lho lagi awan iki lho. Sampeyan apa ngluput ke aku? Lho, iya Aku toh. iki jenenge wong tua wis pinter wis pengalaman. Pengalaman. Umpama aku kira dadi bojone sampean ya Heeh. toh. Dibuktekke wae, ditawakke karo sing piyai-piyai kakung kene sing syuting wis, sing syuting cedhak. Mesti kok ora terus dadi. Gelem. Lha ya. Gelem. Gelem kadane. Pokoke dikek roti anggere mantuk ae. Kakang Pendhon, Bam. iki wektune ya suk-sukan ya toh. Heeh. Mergane biasane jare campur sarinan sik. Campur sari Mbah nasi. iki mau gene kok ruwatan dhisik. Aku ya iku iki lagi kepepet untuk dagelan cakae. Loh, sampean ning kene iki kon dagang apa kok dadi dalang pangruwat? Nek iki dalang pangruwat, Heeh. tapi kok nek bar aku dadi dagelan ngono lho. Walah Gusti, Heeh. bose iku kakean bati. Kandhane kok kowe ngono Lah kok. biasane bayar loro mung bayar sampean tok to. Heeh. Lah iya Lah mulane iya. kuwi. Nganu kok. Sesuk mesti bojone loro. Kowe jangan menambah-nambahi pistro. Selamat guyu kan, selamat guyu. Ora reti. Ngene to Kakang. Piye, Bam? Tinimbang awake dhewe iki udur perkara ra duweni anak ya to. Ah. Nek aku arep nutus sampean nyatane sampean ya ije bergas ya. Bergas. Sewengi ya paribasane iso munggah ping 7. Loh, dak ngene-ngene. Sampean munggah gunung lho ije kuat. Enggak, lho, lah ya. Lah mulane kuwi, nek aku ngluputke sampean rak ya ora pas. Ah. Ngono uga nek panjenengan iki ngluputke aku ya ora pas perkarane aku ya wis tuwa, Terus? wis sugih pengalaman. Iya. Mulane sampean mau njaluk tak emong. Heeh. Mula kuwi. Saiki ngene lho Kakang. Piye, Bam? Jane sampean mau rak rasan-rasan to. Heeh. Nganggo gandrung barang wah Gandrung. mundak. Mundak apa? Mundak pintere. Iya, dedek iki lho iso maling iku iso maling. Ngono, iki dalem tenanan kok yo. Iya. Mundak pintere. Mundak pintere. Mau wis iso pangkur, ya to Pangkur. bawa pangkur. Heeh. Senajan ta urung pati pas, sampean kan rak kulino ngepaske. Ora kuwi sing ngepas iki biasane iki wong wedok. Lah iya, sampean mau rak pas angger tak oh yo suwe-suwe pas. Wis ndak pas dhewe. Kadane aku ngepasno ya rada kangelan. Aku Sujune jane sing iki ngisor ngono. ya pangerten iki mau dipaske sing ngisor ya le ya. Iya. Iya, Aku iki jane- mau ya go ngendi to aku ora pati apal. Iki jenenge Alah kae ora usah digarap iki lho. iki saka kene tak kenalno. Ngono. Pak D Pangat, Mbak Bibit, Sing model Kan Kasturi, kae Munadi, Sogol, Kasturi, Rukan. Kasturi. Sampeyan ngono. Lah ya tau. Iki ngene, ya to. Sampeyan mau rasan-rasan aku, ya to. Heeh. Padatan nek sampeyan rengeng-rengeng. Iya. Bojone nek krungu mesti mrepeki, ya to. Mrepeki. Lah iki mau ki aku ki ya krungu sampeyan ki gandrung. Gandeng aku ki ya rada-rada greng nek karo cah enom. Ngono to? Iso. Ya arep nyacak cah enom barang ah. Iya, kudune iku. Lah ya, mulane aku gek ndang mrepeki sampeyan. Ning ngene ya Nini. Piye kagel iki? Sak bubare kulan aku nyamur laku. Kae kok aku mireng manuk penjak ganter-ganter sak jabane omah. Telung dino iki ki peranuk ganter-ganter ning dhuwure omah. Padatan karep ana tamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu. Kula mboten nate geseti atok mboten kenal nggih Pak. Saderengipun dereng nate tetepungan. Nggih. Panjenengan menika paring asma sinten lan saking dusun pundi? Kok raya-raya sowan wonten rompakipun kula kalian garwa kula menika wigatosanipun napa nggih? Nggih, kaki legi ya. Kula saking talangaturipun Bapak Nur Said adalah Ibu Rubiah. Nggih. Ingkang mijil saking Desa Panjang, Kecamatan Bahi, Kabupaten Kudus. Ingkang kaping sepindah inggih menika badhe silaturahmi kaki legi ya. Nggih. Ingkang kaping kalih badhe hanetepi adatipun tiyang sepuhipun anggene nitepaken putranipun ingkang keparingan asma Dewi Sulisiyanti ugi kalian Vina Fatmawati ingkang gadhahi klilit kembang sepasang. Nggih. Dalah ingkang keparingan asma Mbak Vina Fatmawati ingkang gadhahi klilit julung caplok kaki legi ya. Nun sewu silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi dadosa sederekan ing sakmangkene nggih Pak. Nggih kaki Kok legi. panjenengan ajeng pasrah putra putri kekalih panjenengan. Napa panjenengan sampun ikhlas lair batos panjenengan? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas lair batos panjenengan nggih. Nggih kaki legi. Nggih, putra panjenengan kula tampi kayak coba dicakrene tahun ini. Nun sewu. Nggih. Tasih wonten wigati malih napa sampun, Pak? Sampun cekap kaki legi ya. Mbok menawi sampun cekap boten ateges kula nundung. Mbok ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Nene legi ya. Kaki lagi ya. Rumangsa bunga sakbrone ati. Ora bunga piye lho sampean ra iso gaweke anake wektu dina iki aku karo panjenengan ki pinaringan anak loro. Kandhane. Ning aku ya kuwatir. Kuwatir piye lho? Aku wis tuwa ya to. Sampean isih rada enom. Terus? Lah iki anakmu ki sak pantaranmu le, Kak. Jane iki ya ora kaya ngono lho, Mas jenenge garwa kae sigarane nyawa. Iya. Lah kudu kepiye, Mak? Kaya piye? Kudu wis gelem ngono ya ngono kok. Ngono-ngono sajake pasrah. Ning ora kok kaki lagi ya. Piye Nini? Senajan to aku wis tuwa sampean ki ya rada enom ya to. Ning aku percaya katresnan panjenengan sing tumiba marang aku ya ora ana cuwani. Ya wis sak mestine. Iki banget bungae ngatiku. Jalaran wektu dina iki aku bisa ngrasakake dadi wong tuwa. Aku bisa ngudang anakmu sak kloron kaya tangga teparo kae. Malah pandung aku kaki legi Piye ya. Nini? Muga-muga aku karo panjenengan bisa momong putu. Kaki legi ya. Nini legi. Sakjroning batinku janjane mono ora mangerteni apa sing panjenengan kersaki. Heeh. Panjenengan ngendikan yen to panjenengan kepengin maringi marang anakmu sak kloron kang awujud aji sangut. Bener. Ananging Piye Nini? panjenengan dawuh marang aku supaya njupukake awujud janur kuning. Heeh. Ngene kaki legi ya. Piye Nini? Iki wis tak pundhutake wujud janur kuning. Iya. Sadurunge janur kuning iki mengko panjenengan tampa, Heeh. aku kepengin mangerteni. Kersane panjenengan piye kok panjenengan ngersake janur kuning iki tak aturake marang panjenengan kaki. Nini legi. Wujuding janur kuning kae Ben kaya ngono enggal kalau ngakone wektu dina iki kaki legi ya. Kaki legi ya. Nini legi. Gumun sajroning batinku. Heeh. Panjenengan maringi anakmu sak kloron awujud aji sanget kang tumapan ana ing janur kuning panjenengan kalungake ana ing janggane anakmu Bener. sak kloron. Bismillah. Ngger Sophia amarah alama mutmainah.
Ini lagi ya. Piye Kaki? Ya iki wujude seduluring tuwa anake Prawan Jelagur. Iya. Iki coba ndak tangune sawentara ya ini. Monggo Kaki. Ngger supaya hamarah ulamalan mutmain. Nggih, Kaki Legayek. Sekabat kowe badan halus tak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora tak kon enak kapenak lungguh jigrang sila tumpang paribasane. Kowe tak kongkon jaga bau kiwa tengene kadang manom uga dadi kanca roane ning Legayek apa ya sago yer. Sago Kaki Legayek. Sing kepiye Kaki? Selak kesuren nggonku betelana Kutaraja. Sewang-sewangan andum selamat aku njaluk pamit ini. Donga pangepun jenengan.
tawang-tawang tangis. Janjane ana perkara apa, Nggen? Adimu sak kloro nakal apa piye? Do tukaran apa piye? Kebareng matur Nini Legeye. Heeh. Nanging sadurunge kula matur nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah Nini Legeye. Oh sik. Kok njur kowe matur nek luput marang Nini Legeye iya ta? Nggih. Njur luputmu ki mapan ana ing ngendi ta, Ngger? Sekawit panjenengan pasrah kadang kula anem kula ing mriki kula nembe kegojekan sak entawis Nini Legeye. Iya. Nembe kemawon kula ngantuk sak liyepan. Sik, nek ngantuk ki wangune mung wong siji. Nggih. Iki sing jaga adimu ki papat lho. Umpama kowe ngantuk Supiah amarah aluama ya tangi. Ah terus luputmu ki nggo napa? Nek perkara turu rak masalah, ora perkara kanggo Nini Legeye. Kadang kula menika melok kula ngantuk Nini Legeye. Oh ngono. Nggih. Sak papate ngantuk kabeh. Nggih. Lah kok kaya kena sirep to? Terus piye? Tangine kula Heeh. toleh. Heeh. Kadang nem kula Heeh. menika murca Nini Legeye. Apa kowe lali yen ademu iku wong anak titipan? Tanggung jawab Nini Legeye gede banget marangku atimu sak lorot. Ora duweni luput marang atimu sak lorot. Ngapunten Hitungan atimu ora bali oleh papan gede. Urung rawurung kowe bakal ngopo pisanan teko wong aduan. Ngapunten Nini Legeye. Supiah marah lamalan pun maindah. Gampang temen anggun mengucap kowe jaluk pangapura marang Nini Legeye. Pangapurane Nini Legeye marang kowe ora mung mandeg tekan semono. Pangapurane Nini Legeye ora bisa ngentasake kowe sak papate saka pidun wong atuan. Supiah marah lamalan mutmainah. Kula ingkang sagah tanggung jawab Nini Legeye. Anakku si Supiah. Yen to wis aku tanggung jawab kene ngapa kok ora goleki adimu sak loron. Mangke kula bakal ingkang ngupadi murcane kadang kula anem Nini Legeye. Malanipun Maida. Kenapa kondo sing kaya ngono anange wektu dina iki kaki Legeye ora mapan ana ing rompok iki. Nggih. Kudune aku sambat marang kaki Legeye ning aku ora bisa jalaran ora ana ing omah. Nggih Nini Legeye. Nanging Supiah marah lamaran mutmainah. Dawuh. Nek kaki Legeye nalika semono nati ngendi kok. Umpama ana rupit ana ing omah kene yen to Nini Legeye lan wis sak papate ra kuwowo. Nggih. Sajroning batine kaki Legeye bakal krasa. Yen to aku gejruk suku kaping 3 mula saka pinggir Supiah marah lamalan mutmainah. Ewang-ewang ana nggonku memuja marang kang gawe urip. Ewang-ewang ana nggonku nulungi marang kaki Legeye supaya nek krasa lan enggal kondur ing papan Nggih iki. Nini Legeye. Kaki Legeye. Waktu dina iki aku putus sapian tumung golek anakmu sak kloron. Baliyane papan kene wang-wang ana nggonku golek anakmu sak kloron. Nini Legeye aku sing bali Nini. Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Iki dina ora kaya padatan sabene Nini. Yen to aku bali saka kutha raja kok papak karo esem guyumu. Ning kasunyatan iki dina kok papak karo tawang-tawang tangismu sakjane rompok padha basa-basa. Kaki Legeye. Nini Legeye. Aku njaluk gede
Pangapura panjenengan wedine rawuh panjenengan ora tak papang nganggo isem lan guyuku kaya padatan. Iya ini. Jalarane wektu dina iki kaki. Waktu dina iki kepiye? Wektu dina iki anakku sakloron bocah prawan celaka. Anakku sakloron kaki. Prawan jlagur kae. Anakku sakloron. Prawan jlagur ilang. Ini lagi gaya. Kaya-kaya dukaku bakal ndak untapke marang jeneng sliramu. Kamangka kowe mangerteni bocah kae iki dudu putrane dhewe. Bocah kae bocah titipan. Mengko yen ana wong atuwane loro rawuh, banjur isen wirang apa sing tak tampa ini. Yen aku kudu kepiye kagine. Ini lagi gaya. Tak aturi jumeneng dhisik ini. Yen to iki dina aku kelawan kowe tansah tutuh pinutuh ora bakal ana rampune kedadian iki. Candhek anggonmu tawang-tawang tangis, siramu munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline putramu wis kawit wingi unene ini. Ini lagi ya. Masa burung baline anakmu ning panggonku aku njala pamit. Iya tak jaluk aja kendateng donga ini. Nger Supiah amarah haula malan kowe mutmainah. Dawuh lagi-lagi. Sekawit kowe muni sagon jaga bau kiwa tengene kadang manom. Ning kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe ora mangerteni mutmainah. Nggih. Kowe sing duweni ati gondo nglimunan. Kowe iso golek ana ngendi papan durunge kadang manom. Dawuh. Lan kowe kabeh aja enak kapenak sakjroning rompok. Nggih. Momo lakone mutmainah supaya bisa baline kadangmu kas kawit wingi ngene ya, Gar. Ora kesuwen iki dina enggal budhal gak bagus. Biar gue sak papate. Nggih, lagi-lagi ya. Sekawit gue tak kongkon golek yo nang ngendi papan durunge kadang manom. Kasunyatan iki dina kowe bali. Ora bebarengan karo kadang manom malah ngirit payaman kangge girisi kaya mangkene. Mutmainah. Apa kang dadi sediamu Nger Cah Bagus? Leres kekaki legaya kewan menika kang gegirisi menika ingkang nyidra kadang kula anem kaki legaya. Dadi kewan kang gegirisi kang nyidra kadang manom. Nggih. Biar sekawat kowe badan halus tak cipta badan kasar. Nggih. Iki dina bakal tak cipta dadi badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manom. Nggih, kaki Mulane legaya. kesuwen iki dina enggal lebonono Nger Cah Bagus. Dawuh. Mandek satrio tejo slaksana tejane wong anyar kadon kamludangga krikil malang kemari kadon Nger Cah Bagus yen pancen sira tata jalma sapa kang dadi dasanamamu Nger? Wong gede dhuwur Ning baran tambuh marang aku. Tanah Pulau Jawa iki ora ana loro. Ora ana telu. iya Ya mung sawiji aku. Sing kena diarani Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Bali saka ndi wong gede dhuwur. Saka ngene papan padunungan wae. wis dadi jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tenging marga catur. Ya aku iki kaki legaya kang dadi sesingitku Nger Cah Bagus. Kaki legaya. Ning baran Miras pantes kebeneran kowe bisa adu arep karo aku. iya Yo nek ing papan kene aku kepengin nagih janji marang kowe nalika sejarah ana ing tanah Pulau Jawa. Jadang pangane Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Kaki legaya. ning baran Haning yo kene. Iki dina aku mari mlebu ning desa Panjang kene. Ana pawongan
sing jenenge Bapak Nur Said lah Ibu Rupiah kae. Iya. Diweni anak loro. Wadon kabeh. Sing kira dadi bocah kembang sepasang. Haning yo kene. Salah sakwijine putrine Bapak Nur Said lah Ibu Rupiah kae. Sing diparingi asma Genduk Vina Fatmawati. Laire barengi Ansupe Suryo. Iya. Kuwi kan kira dadi bocah julung caplok. Haning yo kene. Sakwise tak tadah kala mangsa. Ora gawe tentem ayeme sak jroning gua garba. Kaporo gawe sangsarane sak jroning gua garba. Rasane panas. Pedes bres kamu gawe kaya ngene. Gelap sayut. Yen kowe takon apa sebabe sakwise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Nur Said sak keluarga kae ora ndadekake ayem tentreme sak jroning gua garbamu. Malah rasane panas pedes mergo kowe lali marang janjine kaki legayek lan ini legayek ewa semono. Kowe kena nadah kala mangsa titi sing bapa Adam Ibu Kawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Mulai wektu dina iki Bapak Nur Said sak keluarga kae wis eling ngruwat sengkalane putrane. Malah kapora bocah kae wis tak kalungi aji sangut kang wujud janur kuning. Pratandhakake bocah kae bocah kang wis suci ora duwe getek cilik apa wae. Mula gelap sayuta. Iki wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk. Upama gelap sayuta ngamuk bakal ndak sembadani kerja bagus. Akeh legaya. Sugih kendel bondo wani. Iya. Kowe wani njaluk putramu sak jroning gua garba. Dasar. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara kala gelap sayuta. Njaluk tetebusan minangka ganine putramu. Apa wis aku pinangkani? Gelap sayut. Waton donya ana wujud bakal ndak wujudi apa kang dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Bicis Raja Brana busana sing gumabdar kae waton siji. Aja mudune lintang kelawan rembulan kae kerja bagus. Kaki legaya. Derek paran. Aku ora njaluk Mas Bicis Raja Brana. Umurune lawan lintang rembulan piye. Apa mrek sarungan pati gedhe. Sing kok jaluk Sing tak jaluk raga sing kekanyang panjenengan Sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang aran Itik putih telu cacahe. Kuwi sing kapisan. kang angka loro. Sing kaloro ras telung fitrah bubu pawon sak tukupe. Sing angka telu mori putih telung dedet telung pengawit ora esuk ora sore. Yen kaki legi saku ngujudi panjenengan Sri Bathara kala gelap sayuta. Putramu bakal tak lore iki lho. Gelap sayut. Kaya enteng sina gabot anggonmu marang ngulungake putraku. Putraku kok ulungake esuk bakal ndak ujuti esuk kok ulungake sore bakal ndak ujuti sore kerja bagus. Kaki legi Eleng paran. aja kesuwen. Iya. Tampan ana putramu. Ampanane kerja bagus. Ini legaya. Cukup bangun momen semet marang Gusti kang gelar jagat nini. Yen ora kleru iki anakmu sakloron wis balian ning pangkonku kaki Bener, legaya. bener. Aku gumun marang panjenengan. Lagi wae aku njaluk tulung marang panjenengan ora nganti gantalan dina anakmu sakloron wis bisa bali ning pangkonku kaki. Kasunyatane kaya ngono ya ini. Ananging kaki legese. Nanging piye ini? Aku nyuwun marang panjenengan. Janjane aku ki isin banget. Isin. Aku karo panjenengan durung nate momong anak. Heeh. Dipasrahi anak loro lagi wae kok ana kahanan kang kaya ngene. Mula saka kuwi damar mancung cinupet. Cukup aku karo panjenengan sing mangerti kahanan iki. Aja nganti tanggo teparo mangerteni apa meneh kok wong atuane ya Kaki. Kaya ngono ini. Iya ya. Cukup lelakon iki kowe karo aku ya ini sing mangerteni. Nanging ngene ya ini. Piye Kaki? Sak bubare putrimu sak loro kae bali. Aku kok tansah mireng manuk prenjak ganter-ganter. Lah kaes kok kadoan dampiak-dampiak saja arep ana tamu Kaki. Mbok coba dirantu sak untara ini. Kene rada sumingkir sawetara ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten pangling menika Bapak Nur Said adalah Ibu Rubiah nggih. Nggih leres kaki legaya. Panjenengan kok tebih sangat saking dusun Panjang rawuh wonten griyane kula kok beto kados ngaten menika kagem napa nggih Pak? Ingkang sepindah Nggih. inggih menika badhe silaturahmi Nggih. ingkang kaping kalih
badhe maringi bebungah kagem kaki legeyek dalan ini legeyek utawi maringi tetebusan anjenge nyuwun konduripun putranipun kaki legeyek. Nun sewu. Ajeng maringi bebungah kula kelan garwa kula. Nggih. Minangka sedekah panjenengan. Nggih leres. Napa panjenengan sampun ikhlas lair patos panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas nggih. Hek coba ditambani tahun ini. Kula matur nuwun kang tanpa pepindhan nggih. Nun sewu saderengipun panjenengan ajak kondur. Nggih. Putri panjenengan kekalih kula titip menika arupi janur kuning nggih, Pak. Nggih kaki legeyek. Janur kuning menika dekek teng andhapipun tilem genduk selami sepasar dinten. Nggih. Menika sing barep nggih, Pak. Taline setunggal. Niki sing nomor kalih, nggih. Nggih. Janur menika dekek teng andhapipun tilem genduk selami sepasar dinten. Nggih kaki legeyek. Nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kanthi sesebutan Bismillahirrahmanirrahim, aku ora ngguwak janur. Nanging aku ngguwak sengkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 janur panjenengan larung nggih. Menika sampun dados putrinipun kaki legeyek lan ini legeyek. Nggih. Kula tambah jimat asma Prawan Jlagur. Kagem jangkepi syarat lan sarana kedas pindah monggo panjenengan timbali. Kula palingi tulodo nggih, Pak. Nggih kaki legeyek. Nduk anakku wedok Dewi Sulisyanti Prawan Jlagur. Dewi Sulisyanti Prawan Jagur. Gantosan kang nomor kalih. Duk Vina Fatmawati Prawan Jagur. Gantosan ibu sami kados bapak. Duk Dewi Sulisyanti Prawan Jlagur. Duk Vina Fatmawati Prawan Jlagur. Alhamdulillah menika sampun jangkep lan sarana kula mboten saged mangga ateges menika asli putri panjenengan nggih monggo salim sungkem kalian Bapak Ibu. Salim. Mapane teng tengah, Bu. Nggih, kados wau sing barep cedhak bapake nggih. Nyuwun sewu nggih, Pak Bu nggih. Nggih. Badhe nderek pirsa. Panjenengan nyuwun kondur putra panjenengan sakalihe nggih to. Menika wonten kersa menapa wonten dalem, Pak? Ajeng kula nikahake Ingkang yang nami Fitna Fatwa. ingkang nomor kalih. Nomor kalih. Oh nggih. Ngaten nggih, Pak. Nggih. Rak ketang sak kedheping mata kula kalian kaki legeyek menika nate dadi tiyang sepuhe nggih to. Kula tak nderek ndedonga. Sampeyan apa aku? Ya beneran ngono, ora ngomong. Nggih. Anggenipun badhe andum katresnan lumbaning ing samudra bebrayan. Mugi-mugi tansah pinaringan karahayon. Dadya keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah. Lan ugi enggal pikantuk momongan kang awujud golek kang bisa sata-tata jalma nggih. Pandungane tiyang sepuh nggih. Ngaten mawon. Tak balikke ning nggone sampean kaki legeyek. Aku jane wis seneng ra omong lho. Nun sewu. Tasih wonten unek-unek kang dereng kawetar napa sampun karampungan, Pak? Sampun cekap kaki. Pak menawi cekap ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Nene legeyek. Aku ki jan ana bungae ana gelane. Bungane manggon ngendi, gelone mapan ana ngendi? Bungae aku karo panjenengan wis iso momong anak senajan to sak kedhepe mata ya to. Gelane wektu dina iki anakmu sak kloron dijaluk kondur wong atuani. Ya ape tak rawe ya ketoke kok pekewo to nene. Piye? Lah kono putrane asli lho. Lah iya. Paribasan aku karo panjenengan ki rak gadah ning ora gaduh. Gandeng ya wis dipundhut wong tuane, aku karo panjenengan ikhlas lahir batin ning aku njaluk marang panjenengan. Piye nini? Aku gaweke dhewe. Sesuk tak gaweke pitu. Kaki
Legeye. Nini Legeye. Kejaba aku karo panjenengan diparingi bebungah kang maneka warna. Heeh. Iki aku uga diparingi wujud embor. Sajroning embor iku uga maneka warna isine. Heeh. Mesti wae panjenengan mangerteni mula saka kuwi panjenengan ngendikake ana ing papan kene Raden. Nini Legeye kabeh won mapan ning tanah Jawa kaya mengko werdi. Embor ateges Bapa Nur Said kewis gembor-gemborake kajate anggenipun nikahake putrine. Salebete embor ana beras kuning. Bapak Nur Said sak keluarga kewis ngene-ngenengake sok kapan aku iso ngomong-ngomong anakku, iso ngruwat sengelane anakku. Alhamdulillah dina iki wis dadi kasunyatan. Kembang setaman mugi-mugi pinayungan iman rezeki ingkang kathah halal dalah barokah. Ana wajib wis dadi kewajibane wong tua loro ana tetembungan anak polah bapa kepraga. Godhong-godhongan godhong alang-alang godhong apa-apa lan godhong kluweh. Mugi-mugi kajatipun Bapak Nur Said boten alangan setunggal beda punapa-punapa lan dikajembaraken luwih lebih rezeki kados toya kang milikae kang pungkasan. Bismillahirrahmanirrahim. Sinek-sinan para wali para nabi. Kaki danyang nini danyang kedanyangan barsa wonten ing tanah Jawi. Kaki danyang nini danyang kedanyangan barsa wonten ing dusun Panjang. Ugi sinek-sinan dinten 7 pekenan gangsal dumawonten ing dinten Selasa Wage. Kajatipun Bapak Nur Said warga sampun luar kersane Allah. Allahu Akbar. Allah. Sri Bathara kala gelap sayuda sing gedhe pangapuramu marang Kaki Legeye lanine Legeye. Upama iki dina Kaki Legeye lanine Legeye njaluk sabyantumu kaping pindho apa kowe sago? Aku Kaki Legeye. Yen kaya mangkono jaganen reksanen griyane Bapak Nur Said dina lan sak wengine. Upamane bebaya kang ridu saka kulon kerja bagus. Tak oyak saka wetan nak balik ngulon. Saka lor. Tak oyak saka kidul nak balik ngalor. Saka wetan. Tak oyak saka nak balik ngidul. Saka kidul. Tak oyak saka nak balik ngidul. Bagus kiblat papat wis kok adepi sing kok jaluk pitik putih wujude mundur sak bakal ndak wujudi kan.
sewu muga makaten-akenipun kula nampakake Pak bila wonten kelentang-kelentu yen agunging samudra pangarsami saking keluarga Agung Sandiwara barengan Wayu Macan Jaya dereng paripurna tasih wonten adicara guyon maton minggahipun campur sari rancak